Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sahabi Zakaria Yahya bin Syaraf bin An-Nawawi Asy-Syafi'i ila ruhi Abdul Al-Syekh wa hadratihi wa bihnikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. At-Tibyah. Terakhir tentang apa? Faslun fi masaili ghoribah. Ini oke. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ya dulu. Faslun fi masaili ghoribah tad'ul hajjah ilaiha. Pasal tentang masalah-masalah yang langka yang kaitannya dengan membaca Al-Quran. Bayar dulu resisan sek nih oke. Di antaranya Bismillahirrahmanirrahim wa minha lan iku setengah sanggeng masail. Yang pertama tadi kemarin apa itu? Wa minha anau idza kana yaqra'u fa'aradu lawihun. Sesuatu yang langka satu ingin nih kok tidak nomor nih bu minha yang pertama nih kok misalnya pasal itu nomor satu. Nak jenengan ngentut pas maca Quran ya ojo disambi dek maca Quran. Jadi ngentut ngentutnya dibarke dhisik mandeg misalnya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ya wes dibarke ojo muni misal meledut dure Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Intine nek iso ngentut ambek ngaji ojo dibarke. Nah jenengan ngentut mungkin orang baca Quran nggih jenengan iki prayogine ngentute dirampungke dhisik. Nak wis rampung kek diteruske. Mudhun sing dikarepe umi. Paham nggih? Ojo bareke ngentut karo maca Quran. Intine ngisor silete ngentut lambene maca Quran. Niku ora apik ya. Jalan keluarnya pripun ngentute dirampungke dhisik. Berarti mandeg sik engko nak ngentute wis rampung kek diteruske maca Quran. Saiki sing nomor 2. Wa minha kasih nomor 2 niku. Wa minha lan iku setengah saking masail annahu utawi setuhune qari iki wong sing maca Quran. Iku ida tafa aba ing dalem nalikane angop. Nanti angop ya. Sapa qari wah, ngoten niku to? Lesorengan ngantuk siri ngantuk. Amsaka mongko ngeker sapa qari. Amsaka mongko ngeker sapa qari anil qiraati saking maca. Sama. Nang jenengan nak angop, nah wong sing ngantuk barang pokoknya nak subuh nggih, jak maca Quran diangop ngoten niku. Yen nak pas angop ya wis disike opone angop sik sarambunge. Mandeg intine nak angop ya aja mek maca kan. Suarane piye kira-kira? Alhamdulillahirabbil ora penak kaya dirungokke nggih. Yo angop sik mandeg engko nak angope rampung teruske meneh. Hatta yang dia sehingga jadi tutup apa atasa ubu angope. Nanti angope rampung. Sumaya kroku nuli moco sopo kore. Nah moco nak wis rampung. Ing atase amsaka apa ma perkara. Apa ma perkara tak sabatakan tetep apa ma. An Abi Sa'idin Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri
Rodiya mugi ridho sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Sa'id. Kala ngucap sapa Abi Sa'id, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ida tasa'aba ing dalem nalikane angop sapa ahadukum salah siji mu kabeh kurang tiangop ya banget. Angop ki apa to bahasa Indonesiane? Menguap. Menguap. Padahal nak menguap teh banyu umum kan jarine menguap. Angop ya menguap. Berarti bisa untuk dua kata. Fayumsik mongko becik ngekero sapa ahad. Maka itu dicegah biadihi kelawan gunakake tangane ahad ba'elil isti'anah keing gunakake ala famihi ing atase tutuke ahad. Ini hadis Nabi iki bener iki. Nak anggap jenengan rentuk mangat saubone lebone setan ya. Ya rupane iso rupa lemut, iso rupa laler. Ya, tapi ku yo setan sing mlebu. Nah, anggap lak aja malah diwambak-wambake. Tutup gitu, kon nutupi nganggo telake ben ora setan. Mergo setan ku seneng nak ngerok telak. Telakmu dicicip karo setan. Dadine apa? Gatel dadine. Rajam dadine ya. Ya wujudnya setan iso lemut sing mlebu, iso meneh apa? Biasanya napa nak anggap wis mlebu? Lemut, laler, laron. Nah, ya ditutup itu ora ditutup tutur Jawa. Iku napa hadise Kanjeng Nabi. Berarti nek jenengan anggap kok ditutup nganggo tangan iki berarti prakteke hadise Nabi. Fa inna syaitona lho tenan. Fa inna syaitona krana sak temene setan iku yadkhulu mlebu sapa setan. Bener, setan iki seneng nek ora telak. Telak apa bahasa Indonesiane? Telak ki apa to? Telak ki apa? Telak mbek amansul beda kok ora? Ya wis pokoke ngerti ya. Ya, telak kata sing apa kaya pemisah jalur ya. Kuwi setan wis seneng nek ora kuwi. Kok bisa lagi ora ketok. Ya kuwi mau wujude kuwi mau iso wujud lemut kok laler kuwi mau. Rawang riwayatake. Bukan hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wa minha nomor 3 iki berarti. Nomor loro kok 3? 3 nggih. Siji nak ngentut, loro nak angop. 3 wa minha lan iku kayak nomor dhewe. Setengah saking masail anahu utawi setuhune korek iku ida qara'a ing dalem nalikane maca sapa korek qaula wahi ing dawuhe Allah azza wa luhur sapa Allah wa jalla lan maha luhur lan maha agung sapa Allah. Yang ketiga ketika membaca ayat-ayat tertentu. Nah, maca apa? Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Nah, maca surat At-Taubah ayat 40. Kemudian wa qalatil yahudu yadullahi maghlulah 64. Kemudian Al-Maidah 64. Kemudian wa qalu ittakhadhar rahmanu walada Maryam ayat 88. Ketika di ayat ini waqalat iya ayat waqalat lan ngucap sapa al-yahudu wong Yahudi Uzair ibn Allah pengucap Uzair ibn Allah takib hikayah Uzair ibn Allah pengucap Uzair ibn Allah. Uzairun utawi Uzair Nabi Uzair sing ngarsane Nabi iku ibnu Wahi anake Allah. Wong Yahudi Sulaiman wis 99 mosok tuan kok kalah karo kawulane. Nah, Nabi Sulaiman 99 ya memere Gusti Allah ya 999. Tapi niki pendapate wong ya sapa al-Yahudi wong Yahudi. Wong Yahudi ana ayat meneh iki ayat Maidah 64
yaduwahi ing pengucap yaduwah. Yaduwahi utawi tangane Gusti Allah lho. Gusti Allah kok duwe tangan. Berarti Gusti Allah saingane awake dhewe. Ya ta? Iku maglulatut den bendu. Den bendu ki ana semaknane nggih. Bendu ki tidak kene bendu ngoten iki nggih. Maglulah, yaduwahi maglulah. Ayat ini kan menimbulkan kesan berarti Gusti Allah ki ya kaya makhluk. Berarti Gusti Allah ya saingane menungso. Nak menungso tangane Gusti tangane loro, tangane Gusti Allah mempere piro? 4, apa 5, apa 100, apa 1000 kan menimbulkan banyak pemikiran. 2 ayat piro ki mau? At-Taubah ayat 64. Wa qalu sing ketiga wa qalu lan ngucap sapa Yahudi wa Nasara. Wa qalu lan ngucap sapa Yahudi wa Nasara ittakhadha ngalak jupuk sapa Ar-Rahmanu Allah kang Maha Welas. Nah Gusti Allah kok jupuk ana lafaz ittakhadha Gusti Allah kok jupuk. Berarti Gusti Allah duwe tangan, Gusti Allah pengen ya toh awaladan ing anak. Berarti padha karo hampir menyamakan Gusti Allah dianggap kaya makhluk. Maryam 88. Wa nahwazalika lan sepadane mengkono-mengkono ayat dhuwur ki mau ya atau 40 Al-Maidah 64 Maryam 88 minal ayati saking pira-pira ayat. Nah, jenengan maca ayat-ayat mutasyabihat ngono kuwi mau yang bagi mongko prayoga sebaliknya apa ayat fido yen tong klirihake sapa korek lirihake napa ngalonke suwara biha kelawan dalik sautahu ing suarane korek. Nah ini dieling-eling, tapi dieling-eling iki yo kangelan. Intine nak maca ayat sing artine ketoke kok gambarke Gusti Allah ana saingane aja diwaca seru. Misalkan dengan macane bar seru Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim. Akan ayat iki yo wa qalatil yahudu uzairu billahi wa qalatil nasara al-masihu nuwa. Aja nganggo swara banter. Kadang kaya mengkono yang bagi Maring Ibrahim iku kabare kana yang alu agawe sapa Ibrahim. Maksud sing mempraktekkan maca Quran model kaya ngono kuwi sinten? Ibrahim an-Nakhai. Wa minha nomor kita berarti ya nomor 4. Wa minha lan iku setengah sangking masail ma utawi hadis rawakan riwayatake hu ing man sapa Ibnu Abi Dawud bi isnadin kelawan isnad dhaifin kang dhaif ani Sya'bi saking Sya'bi annahu ing setuhune Sya'bi iki hadise dhaif iku kila den ucapake lahu maring Sya'bi idza qara'a enggan idza qara'a ing dalem nalikane maca sapa al insanu menungso ya kula nyasami nak pas maca ayat iki inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nah ini juga terus nabi apa ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Tapi ayat Al-Qur'ane ora ono tambahane iki mau ya. Nah maca ayat iki Al-Ahzab 56 inna Allaha ing dawuh inna Allaha setuhune Allah
wa malaikatahu lan malaikate Allah iku yusholluna padha paring rahmat takdim sapa Allah iku yusholluna padha paring rahmat takdim sapa Allah lan malaikat utawa nyuwunake ngapura gitu sholawate malaikat Gusti Allah maring nabi niku napa nyuwunake ngapura ala nabi ing atase Nabi Muhammad Al-Ahzab 5. Nah pas ketemu ayat iki yusolli ayusolli tegese ana toh maca sholawat sapa insan yusolli ana toh maca sholawat sapa insan ala nabi ing atase Kanjeng Nabi maksudnya nah maca ayat kuwi inna wa malaikatahu yusholluna ala nabi apike mandeg sedhela terus maca sholawat kuwi yo ngerti ya inna wa malaikatahu yusholluna ala nabi sallallahu ala Muhammad utawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus diteruskan kala ngucap sapa Sya'bi na'am yo bener nah ketemu ayat kuwi prayogine disambung karo maca sholawat dua minha nomor kita 5 ya kasih nomor 5 wa min halam iku setengah sangking masail annahu utawi setune kelakuan iku yustahabbu den sunahake lahu kedue kore apa ayakula yen to ngucap sapa kore ma ing hadis rawakan riwayatake bu ing ma sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah radhiyallahu ridho sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abu Hurairah hadise piye aning Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satuhune Nabi iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge dawuhe Nabi iku yaqra'u maca sapa man watini wa zaitun ing surat watini wa zaitun nak maca surat watini wa zaitun watin dan demi buah tin wa zaitun dan demi buah zaitun termasuk buah yang digunakan untuk sumpah itu buah tin dan buah zaitun faqala nuli ngucap sapa man alaisa Allahu bi ahkamil hakimin berarti ayat terakhir ayat alaisa Allahu bi ahkamil hakimin alaisa ono alaisa Allahu ono toh ora ono sapa Allahu Allah alaisa ono toh ora ono sapa Allahu Allah iku bi ahkamil hakimina luweh adile piro-piro wong kang adil. Nah tekan ayat kuwi biasanya kan jadikan apa? Bala wa ana ala dalika minas syahidin. Ono dalile apa ora? Nah niki fayakul mongko becik ngucap sapa man. Ternyata apa yang diajarkan guru ngaji awake dhewe ya nang ya. Wet ngaji dengan sadurunge pondok iki wis mudeng. Wong nek secalanan sunat ya. Arep hataman tekan iki kan mocone napa? Bala wa ana ala dalika minasyahidin ing pengucap bala wa ana ala dalika minasyahidin. Ternyata iki tuntunane Kanjeng Nabi watini wa zaitun terakhir alaihissallahu bi ahkamil hakimin bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Jeleng-eleng nggih bala ing pengucap bala nggih sendika dawuh
Wa ana utawi ingsun ala dalika ing atase mengkono-mengkono ahkamul hakimin iku minasyahidina setengah saking wong kang nyekseni. Nggih Gusti, kula nyekseni bila jenengan adil-adile napa zat kang adil. Manungsa iso adil tapi ora iso nglawan adile Gusti Allah. Deleng-eleng nggih maca niku. Jenengan sesuk ketriya iki kudu iso mulang kabeh apapun gaweane jenengan. Iki pesen-pesene awet Mbah Muslim nggih iki bahaya Umi bahaya Madum nanti bahaya Syekhon nanti Abah cah pondok apapun pekerjaannya ojo ninggalke mulang apa nang ojo ninggalke mulang mergo mulang kuwi sedekahe ilmu sedekah dengan duwe ilmu iku mulang lha ana sing njaluk mulang yo mulang anake dhewe lha anake nang TPG yo nang TPG ku balik kok TPG disemat ya syukur bagi nah jenengan dipercaya ora usah guru murid akeh dhisik sepira murid mulang mergo sedekah sing jenengan ora krasa ya ukumu mulang. Jenengan sedekah duit kan ana emane. Nggih ta? Ana kalonge. Nggih napa mboten? Duit jenengan 10.000 disedekahke 1.000 ya garek 9.000. Kalong to? Nggih, ana emane, waktu eman umpama mau ora tak sedekahke iso entuk mie ayam karo es teh. Bapak tak sedekahke ning entuk mie ayam karo banyu teh. Ya udah. Tapi nek sedekah ilmu ora ana kalonge, ora ana emane. Jenenge iso alhamdulillah mbok ulangke wong 100 ya alhamdulillah. Alhamdulillah sing mbok apal ya tetep ije. Mbok ulangke wong 1000 ya tetep ije iso alhamdulillah. Ana kurange napa mboten? Mboten. Nah, makane pesene Abah, santri iki aja ninggal mulang. Apapun gaweanmu. Ya mbok kayunan nanti luar kota, bikin kang sofa, terus gleno melu. Ning omah esuk mulang. Lah ya syukur bagi nek bojone Joy. Bu, aku nak luar kota sampean sing mulang. Ya ngono. Lah nak pas rumah sing mesti mulang, anake dhewe sing dimulang. Nggih, termasuk unik pesan ke saiki. Ya, bermanfaat barokah ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Rawah nggih. Riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi bi isnadin kelawan isnad dhaifin kang dhaif an rajulin saking wong lanang an Arabiyin saking wong Arabi. Wong Arabi iki wong desa. Cara iki mungkin salah saiki yo Arab Badui, Arab desa. Ya sing tidak mau berbaur dengan kemodernan. Itu suka nggih napa niku akunnya orang Subang yang sukses jadi akun Facebook niku ta? Facebook niku Aman Mulyana. Niku Masya Allah yang dengan itu tertariknya apa? Arab bisa diketahui karena dia itu apa ya itu Facebooknya atau apa itu namanya apa Facebook profesional ya FB Pro-nya itu tentang negara Arab bahkan sampai yang terpelosok-pelosok itu dia apa ya dia unggah jadinya jadi sing nak wong haji wong umroh kan meroe gedung-gedung sing dhuwur sing apik tapi kontennya Bang Aman Mulyana kuwi Masya Allah konten-konten yang akhirnya mungkin bisa melihat bisa tahu Arab gampangannya sak jero bisa kalian buka itu Umi ikuti itu ya termasuk penggemar berat karena apa melihat situasi Arab itu bisa dari sak desa-desa ya tau sak jerone Bismillahirrahmanirrahim pundi hadal hadis oke gitu kan? Hah? An Arabiyin
saking wong Arabi iki yo badhuwi kamsa desa pelosok. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu sapa Allah Gusti Allah anu mare Abi Hurairah kala ngucap sapa At-Tirmidzi Pak Tirmidzi hadal hadis utawi ikilah hadis iku innama yurwa angin mestine den riwayatake apa hadal hadis bihadal isnadi kelawan ikilah isnad anil A'rabi saking wong A'rabi an Abi Hurairah saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Tirmidzi wala yusamma lan ora den tuturake asma A'rabi wong A'rabi iki mau tak dikandhake sapa kuwi jenenge nah pokoke wong kae wong A'rabi kono wong a'lam bis-shawab wal khata.